ingkang mapan wonten wana Krendayana ya alas Krendawahana alas galewet kliwat-liwat wingit kepati-pati jalma mara jalma mati parandene ana cahya sumunar padhang awet dayane kang nedheng Amanguntapa nenggih menika lare karang padesan saking Widara Kandang nenggih Sang Kakrasana nedheng semedi maladi hening nutupi babahan hawa sanga mandeng pucuking grana anut marang gyaning kayun kayungyun angayati ayaning paratama kaya mati jroning urip urip sajroning pati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine Risangka Krasana nggandhengake rasa kelawan Gusti Kang Mahanasa ing driya nyuwun kanugrahan kadewatan kinarya piyandeling diri nalika semono pecah sepining swasana ana taksaka tegese ula sak bangkote ngedal gedene giya gora godha marang Sang Kakrasana kumambang katonku mama bisa nyoman nampak kisah manaon si
marang Cakrasana yakti Cumangkah anggara sesumbar lindu bumi gonjing gumaluduk guntur ketuk kagiat jro penggalih nenggih Sang Cakrasana ana taksaka kang mrawasa murih cilakane Sang Cakrasana nalika semono Sang Cakrasana ngethok karosan kang pungkasan sinaretan hanya nyuwun kegiatan mring purbaning kang kawasa krida Sang Cakrasana datan bisa mobah datan bisa musik katerjang Sang Cakrasana nenggih punang taksaka noyah nayuh Baskara titi mangsa cinepeng janggane kaliyan risang Cakrasana sinuwek tutuke pecah saknalika dadya pusaka wonten cacah kalih manjing ana ragane Sang Cakrasana
Dewa-dewa subata marang sureng perang mudane kang harum-harum ngendan we ngawiyat narada ngebalani Palugon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamomong ngun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadu koro ong awik 6 sekaring bawana langgeng titah ulun ger Kakrasana hayuwa kaget ati kita ulun kang merpeki jeneng kita kang nedeng yoga brata aning madyaning wana Krendayana kene ulun Sang Hyang Brahma ya Bathara Brahma saka kayangan swarga dahana kula. Waduh, Pukulun. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Pukulun. Iya ya Kakrasana. Banget panarima ulun dene pangestu ulun wae tumuli tampanana Kakrasana. Oh inggih, kula pundi mugi handadosaken jimating gesang kula. Kejaba kang saka iku, jeneng kita hayuwa mundur ing geguntur, datan mendha ing pamiluta, bisa mungkasi karya.
Wujude taksaka ingkang gedhene sak bongkote ngetal kang goro godha marang jeneng kita. Satemah kita Kakrasana bisa nyingkirake taksaka utawa naga kuwi mau. Babar wujude pusaka cacah ana loro. Kakrasana kawruhanana. Kalamunta pusaka cacah loro kuwi sinebut Kyai Nenggala kang sarta Kyai Lugoro. Pusaka loro kuwi mau den ajab bisa dadi piandel kanggo njejegake bener lan kautaman Kakrasana. Sinagarta mrih taratamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobahaning wadya tentreming ati tantu kena tinulata tiase lir wulan dadari waduh ngaturaken panuwun Bukulun. Dene kula sampun pinercaya dening para dewa hanggaduh pusaka kekalih menika. Iya Kakrasana padha-padha sumurupa kulup. Sajake dina sakmengko wis tumibaning mangsa kala. Kowe kudu mangerteni Purwa lan Duksina. Kakrasana kawruhanana. Kalamunta jeneng kita kuwi dudu atmajane Demang Antiagapa ya Demang Sagapa ing Widara Kandang. Lugune jeneng kita iku atmajane Nalendra Gung Binetara, Nalendra Mandura jejuluk Prabu Basudewa. Nanging Prabu Basudewa nitipake jeneng sira Kakrasana marang Demang Sagapa nganti titi mangsa dewasa. Tanpa beda kelawan adimu si Narayana kelawan adimu si Lara Ireng. Kuwi kabeh putrane ramamu Sang Prabu Basudewa, ratu ing negara Mandura Kakrasana. Agyatare sangga pirang ngure nangkul ginempit gempit duh sangaret naning dawana ing inggih ngaturaken panuwun Bukulun padang tetrawangan raosing manah kula dupi midhanget babaring sejarah ingkang paduka dawuhaken dumateng Kang putra pun Kakrasana Bukulun. Iya Kakrasana iya. Mula dina sakmengko jeneng kita Kakrasana dadi tarunaning negara kudu ngatonake dadane
dadi nom-noman ana sawijining negara aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe neng genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu ger Kokrasana ing ripalungguhan iki negara Mandura negara bumi utah darahmu kaya dene ancik-ancik pucuking eri saka pakartine dipati ing Sengkapura jejuluk Kangsa Dewa ya Jaka Maruta Kangsa Dewa mau bakale ngrong-ngrong kawibawane Praja Mandura mula Kokrasana mumpung durung kebacut jeneng kita Kokrasana enggal baliya ana ing Praja Mandura. Iki wanci kang apik, iki wanci kang becik. Kanggo ngetokke lelabuhanmu marang negara Mandura kang dadi bumi kelairanmu. Kokrasana. Sendika dawuh Pukulun. Kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Ya, pangestuku Gumraja kaya banyu sedodo. Muga-muga lebda ing karya Kokrasana. Narayana Kakang Mas Kakang Kokrasana. Wah, lara ireng. Rene, Nduk. Kadangmu padha warang den becik
besok amendemo baris baris kang prayitna ong yuwa saranta wanging Dwarawati dinumpes iku pan awak Pandhawa Nora wurung dadi mungsuh ing Narayana. Inggih Kakang Kakrasana. Kakang Udawa. Ya. Piye Kakrasana? Iki lara ireng barang iki. Iya Kakang. Aku nderek kelawan Kakang Narayana. Kowe iki cah wedok ya melu klambrangan karo kok Narayana, iya? Lah piye to? Gandeng ning dalem Kakang Kakrasana ya ndak enek. Aku ya melu sing enek no. Gandeng kono-kono ora tanggapan aku ya melu sing tanggapan. Saka ngendi? Saka ngendi? Narayana saka ngendi? Narayana saka ngendi? Nun inggih Kakang. Ngudi indah ing kawruh tumangkaring ilmu. Ngudi indah ing kawruh tumangkaring ilmu. Nggih. Oleh-oleh apa? Raorane ya ora entuk asil to kowe, Mboten dene mangkaten, Kakang. Lah niki Kakang Kakrasana bibar saking pundi? Narayana kados pundi? Aku bubar wae teteki brata ana madyaning wana Krendayana, ya tengahing alas Krendawahana. Ning lungaku ora kaya kowe, Narayana. Lungane Kakrasana beda karo lungane si Narayana. Lungane Kakrasana ki balike mesti entuk gawe. Balike mesti ana asile. Asilku teteki ana tengahing alas, ya kuwi wujude pusaka loro nenggih winastan Nenggala kalian Lugara. Iya ora? Lho. Kowe kok mudeng, kowe kok ngerti, kowe kok paham, ngerti mawon. Dekengane pusat kok. Aku diparingi pusaka cacah loro mau dening pukulun Bathara Brahma. Nggih napa mboten? Kakrasana uga diwenehi katerangan kelawan pukulun Bathara Brahma yen to paduka Kakang Mas Kakrasana kula kalian Lara Ireng niku putrane Nalendra ing negara Mandura Prabu Basudewa. Iza ora? Edian. Kowe kok iso roh, kowe kok iso ngerti. Musik, kok malah kedawa-dawa. Iki mau lungamu saka ngendi, Narayana? Ngaten. Mentar kula saking Widara Kandang. Niku nggih sami kalian paduka Kakang Mas. Paduka Kakang Mas diparingi pusaka kalian dewa. Kang Rayi nggih diparingi wujuding pusaka kalian guru kula ingkang peparab Begawan Padmanaba. Narayana diparingi pusaka cacah kalih nenggih winastan Kyai Cakra Baskara kalian Kembang Wijaya Kusuma.
panjenengan diparingi pusaka kalih sagete nggih mateni tok. Nek pusaka kula cacah kalih niku siji nggo mateni, sijine nggo nguripke. Nek mboten percaya niki wujude, Ambak cakra niku bentuke kaya gir montor, Niki lek ditamake wong, ditamake mungsuh saged tumekaning pati. Ewadene yen wonten kanca utawa sedulur sing lara apa sedulur sing mati, nanging durung titi wancine utawa durung wayahe, saged dipun uripaken kaliyan niki wujude kembang sing jenenge kembang Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma ki apa ora jeneng hotel to? Oh, senes. Niku Kusuma Kartika niku. Pripun? Pripun? Percaya napa mboten? Percaya menapa mboten kalian kasekten pusaka kula kalih niki? Nek ora percaya dijajal apa piye? Ora usah, ora usah. Ora perlu dibuktekke. Aku wis percaya Narayana, aku wis percaya. Nggih. Sing baku aku kowe lan Silara ireng iki sejatine trahing kusuma rembesing madu. Putrane Nalendra Mandura Prabu Basudewa. Krana manut pangandikane Pukulun Bathara Brahma, dina iki negara Mandura paribasan ancik-ancik ana pucuking eri. Merga Kanjeng Rama Prabu Basudewa bakal dijongkeng palenggane kelawan dipati ing Sengkapura si Kangsa Dewa. Awake dhewe dadi enom-enomaning Praja Mandura kudu ngatonake dadane kanggo srana jejeking negara Mandura iki, Yai. Nggih Kakang Mas. Mugi-mugi Praja Mandura antuk pengasih saking Gusti Ingkang Maha Asih. Satemah saged sumilak pedhot ingkang hanglimputi Praja Mandura sakmangke. Iya. Sonaring rembulan kang nedeng purnama, ayo bali Yai, ayo bali. Ayo bali tumuju marang Praja Negara Mandura. Aja lali mampir ana ing Widara Kandang. Ngampirke Silara ireng, mbok menawa iki mengko ana marga Mandura ana moganing lelakon. Sumangga Kakang Mas kula dherekaken. Sinar purnama bulan terang, melayang senyuman rindu menghadap lamunan sepi sinar rembulan kedamaian. Awan malam sinar purnama bulan terang.
mangkya darajating praja kawaryan musuh nyoruri bijil langanira sang nar pati busana kaprabon
ginarabak badaya yo arena nira Iwang suksmana mangadi luweh payungana marang panjenengan ingsun kang angka sepisan tan lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi ya mung panjenengane kang malimbarke berkah kenikmatan keselamatan lan katentreman lair trusing batin tumrap para warga gung kang mapan ana bumi negara Mandura kene Arya Prabu kadangipun Kakang Yayi winantu ing Karaharjan sak praptane jeneng sira Yayi Arya Prabu Rukma. Kawula non nuwun inggih. Awit berkah pangestu Paduka Kaka Prabu lulus raharja pisowanan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada Paduka Kaka Prabu. Iya Yayi. Banget panarimanipun Kakang gawe bombong jroning nala. Ora liwat pangestunipun Kakang Mara Gage Tampanana Arya Prabu Rukma. Nuwun inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampi ing tangan kalih kacandhi saengga jimat paripih awit pangestu Paduka saged handayani dhateng widadanipun sedaya prakawula saindenging praja bumi Mandura punika Kaka Prabu. Mangkono Yayi iya. Sawetara diprayogakne anggonmu lungguh ya di Arya Prabu Rukma. Nuwun inggih ngestuaken dawuh Kaka Prabu. Karaos boten kirang prayogi lenggahipun pun Yayi. Ugrasena padha becik sak tekamu ya di Ugrasena. Kawula non nuwun inggih. Awit berkah pangestu Paduka
niskala sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap pepada paduka Koko Prabu Basudewa. Oh iya. Wis ndak tampa agawe mongkok Birawa jroning ati. Ora liwat pangestune pun Kakang wae. Tampanana ya Di. Lho nggih kacandhi andadosaken jimating gesang kula. Diprayogake nggon mulungguh. Nok-nok nggih ngestaken dawuh. Karaos boten kirang prayogi lenggahipun Kang Rayi Ugrasena Koko Prabu. Lan kabeh wae para sentananing negara medune marang para wadyabala Mandura kabeh wae becik sing lungguh ana dhuwur, becik sing lungguh ana ngisor. Para sentana negara Mandura mudune para wadyabala Mandura diprayogake anggone lungguh ya. Uga ora lali emban-emban putri-putri angning negara Mandura tukang masak-masak ana ing negara Mandura ing pasewakan Setinggil Praja Mandura kene diprayogake anggone lungguh ya. Iya. Wedok ngungkuli wong lanang. Apa peh wong wedok lambene loro. Jadi Yayarya Prabu Rukma wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Mumpung karo sing gawe urip isih diwenehi kesempatan aku kelawan si Adi sakloron jagongan mapan ana ing Setinggil Praja Mandura iki pun Kakang minangka dadi songsong agung pengayomaning para kawula kang mapan ana ing negara Mandura iki pun Kakang ndarbeni gegayuhan pun Kakang duweni kepenginan bisa warga gong kang mapan ana negara Mandura iki uripe tansah ayom-ayem tentrem sahandhap pengayomane pun Kakang Prabu Basudewa. Nuwun inggih Koko Prabu. Mula ing dina iki babakan sing tak suwunke pirsa marang si Adi utamane marang jeneng sira Yayi Ugrasena. Kenang apa? Kok sing ndak utamake ana ing Setinggil Praja Mandura ing ripalungguhan sak mengko Yayi Ugrasena karana jalaran bab kayuwanan kang sarta katentremaning negara Mandura iki tak pasrahake marang jeneng sira Yayi Ugrasena. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Mara gage Grasena. Ugrasena rada majuwa lungguhe si Adi. Rada lungguwa maju anggonmu lenggah Yayi Ugrasena bakal ana sing tak suwunke katrangan kelawan adiku sing tak tresnani Yayi Ugrasena. Permara reh manguswamya ngambrangeng kati karonaning kasuwasih ring marga hamalatgung risang gandha wastrat maja leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara mayahanto Grasena kula wonten dawuh Koko Prabu
wanter tinimbalan paduka Koko Prabu Basudewa dumateng keng rayipun Ugrasena ya. Ngene Yudi, aku bakal takon marang si Adi Yayi Ugrasena Maragage Wangsulana. Wangsulane Yayi Ugrasena iki mengko aja kok tambahi, aja kok kurangi. Aja nganti iki mengko ana tetembungan wimbuhing pawarta sudaning titipan. Matura witing klapa saklugune jumbuh kelawan kasunyatan kang gumelar ana ing negara Mandura iki. Yayi, piye paran pawaratane warga Gong ingkang mapan ana ing negara Mandura iki? Becik kang mapan ana Kutaraja, becik kang ana Karang Padesan. Maragage Wangsulana Grasena. Nuwun inggih Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang agung waleh-waleh menapa pancen sawetawis ari punika wonten babakan ingkang badhe kula andharaken wonten ngarsa paduka. Lho, musik. Babakan apa Ugrasena? Mekaten. Babakan ingkang magepokan kaliyan kahananipun para kawula paduka ing praja negari Mandura kalenggahan sakmangke Duh Koko Prabu. Heeh. Jur piye Ugrasena? Jur piye? Ngaten Koko Prabu. Dungkap wanci-wanci menika para kawula paduka sae ingkang mapan ing Kitaraja, sae ingkang mapan ing Karang Padesan boten saged angraosaken katentreman, boten saged angraosaken dahar kanthi sekeca, ngunjuk kanthi seger kang sarta nindra kanthi jenjem. Jalaran manahipun para kawula paduka ing praja Mandura kabebidung raos kuwatir kang sarta raos wasumelang Duh Koko Prabu. Osik. Iya gene Ugrasena. Iya gene kawulaku nandhang kang kaya mangkono Koko Prabu. Sedaya wau saged dumadi awit saben dalu wonten segerombolan tiyang, segerombolan pawongan ingkang pendak wanci gawe kisruh, gawe geger, gawe gendro ing wilayah negari Mandura sakupengipun mriki Duh Koko Prabu. Loh. Dadi sawetara wanci iki ana pawongan sing cacahe udakara kalih dosonan. Gawe geger, gawe gendro lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Mboten namung mekaten. Tiang-tiang niku wanuh wani jejarah rayah bandhanipun para kawula paduka ing negari Mandura. Mboten kandhek semanten tiang-tiang kala wau wantun nuwuhaken Rajapati mila mboten nama aneh, mboten nama mokal saben ari punika warga paduka setunggal kalih wonten ingkang dumugining pralaya Duh Koko Prabu. Awit inggih namung pakartining watakipun tumindakipun segerombolan tiyang utawi pawongan-pawongan kala wau. Osik, Grasena wonten dawuh. Iki banget bebayani tumrap para wargaku ing praja Mandura Ugrasena. Lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Yen ana kedadian kang mangkono kuwi Yayi Ugrasena kang pinatah dadi pengayomaning para kawula apa ya mung cukup meneng wae. Apa terus jeneng sira Yayi Ugrasena melu kumrembyah
kang sarta jumangkah murih bisane iso dikendhaleni katentreman negara Mandura iki mau Yayi. Koko Prabu. Piye? Kepareng matur. Senadyan to kula mboten kaparentah Kang Rayi mesti jumangkah. Senadyan to Ugrasena mboten kaparentah kula mesti kumerembyah. Apa sing wis kok tindake Ugrasena? Koko Prabu. Kanthi cara kula nyebar wadyabala telik sandi ngawekani tiyang-tiyang ingkang adamel geger kala wau Duh Koko Prabu. Lah banjur wis ana asile apa durung pangestunipun Duh Koko Prabu Basudewa? Setunggal kalih tiyang-tiyang kala wau saged kajepeng lajeng dipun sowanaken dhateng kula. Sademah saged kula suwuni katerangan. Koko Prabu kawuni ngono. Tiyang-tiyang ingkang gawe kisruh pendak dalu gawe geger pendak ratri kala wau miturut katerangan ingkang kula tampi pancen sengaja dipun kengken. Dipun perintah kalian salah sawijining pawongan ingkang boten sarujuk kalian peperintahanipun ingkang paduka Koko Prabu Basudewa Asta. Lho. Dadi wong-wong sing gawe geger, gawe kisruh, gawe gendra kuwi mau ana sing ngongkon, wonten sing mbayari Duh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Lah banjur sapa Ugrasena? Banjur sapa? Banjur sapa pawongan sing ora seneng kelawan paprintahan sing tak asta? Kamangka Basudewa wis ndak ati-ati oleh Kusrawung, aja nganti aku gawe catune atine wong liya. Niku ingkang namine menungsa Duh Koko Prabu. Manungsa menika tipake padha lonjong ning atinipun cok-cok odo ora golong Koko Prabu. Ya. Lah banjur sing perintah sapa Ugrasena? Sing bayari sapa? Punika ingkang radi ewet anggen kula matur Duh Koko Prabu. Radi ewet sajroning manah kawula. Ora usah nganggo durgama sangga rungki, reguh kang sarta pakewuh. Mara gage matura sing perintah sapa, sing bayari sapa? Ugrasena. Koko Prabu ingkang ngadeg wonten wingkingipun tiyang-tiyang menika taksih kulit daging paduka piyambak ingkang perintah tiyang-tiyang gawe onar kala wau maksih kulit daging paduka piyambak tan asanes dipati ing Sengkapura nenggih Baswara Kangsa Duh Koko Prabu. Lah dalah leng-lenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanen ing lirlena tanpa kanen yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sangdyah utama ing ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara aku krasa aku ngerti ya Ugrasena.
yen to klebate tembungmu iki mengko bakale nyampluk anakku si Kangsa Dewa. Lah dalah ora lidok ujare wong gaplok, kowe kandha kanthi cetha ngegra kang tanpa warana. Yen to wong sing ngadeg ana sak mburine pengkesruh iki mau ora ana liya ya mung si Baswara Kangsa Ratu Dipati ing Sengkapura. Pancen nyatanipun kados mekaten Duh Koko Prabu. Ya. Yen to nyumurupi tumindake si Kangsa Dewa kang kaya mangkono kuwi mau, saya nggedhekke rasa pengati-atiku. Aku ngerti. Aku mudeng. Basudewa tanggap. Yen si Kangsa Dewa mono gelak mangsa Bujung Wanci kepengin dadi ratu ana ing negara Mandura iki. Lah ngene Ugrasena. Bareng nyumurupi tingkah lakune si Kangsa Dewa kang kaya mangkono, senadyan to kae piye wae kae ya anakku. Yen to nyawang solah sloga muna munine si Kangsa Dewa kang kaya mangkono, wekasanipun Kakang banjur kelingan. Basudewa kelingan pangandikaning para pinter. Para sarjana kang sujaning budi nate paring pangandikan yen to sing diarani wong mulya mono dudu Raja Brana sing nemtokke. Sing diarani wong mulya kuwi dudu derajat pangkat sing nemtokake, ning mulya-mulyane wong kuwi yen duweni anak sing gampang diatur. Anak sing gampang ditata, bekti karo sing gawe urip ngestokke dawe wong tuwa saiki pedah apa, Grasena? Derajat pangkate dhuwur. Duwite pirang-pirang, mobile apik, omahe magrong-magrong. Ning nek bendina direrujet atine karo pakartining anak sing ora bener tumindake. Ya to, Grasena? Nuwun inggih, Koko Prabu. Ya. Beda. Beda karo wong sing uripe sarwa pas-pasan saiki dipangan sesuk kudu golek. Sesuk dipangan sok mben kudu golek maneh. Ning nek nyawang pakarti ning anak sing gampang ditata, gampang diatur, bekti marang Gusti Limang Wanci ora keri. Anane mung nggih Pak, nggih Mbok. Sendika dawuh Pak, sendika dawuh Mbok. Nadyan to bandane iki kurang, ning nek nyawang anak kang kaya ngono pakartine rasane kaya munggah swarga tundha sanga. Kuwi tenan Ugrasena. Nuwun inggih Koko Prabu. Dadi mulya-mulyane rasa kuwi dudu derajat pangkat sing nemtokke. Mulya-mulyaning jalma dudu bandane sing keceh. Sing nemtokake ning duwe anak sing gampang diatur, gampang ditata. Ning nggonku ki ya ana, Grasena. Ning nggonku ki ya ana. Menapa Koko Prabu? Wis wong melarat anake mbejijat pisan. Napa nggih? Lho tenan. Anake wong melarat mau kumpulane wong sugih. Kamangka anake wong sugih lagi ditukokke kendaraan anyar metu saka toko. Lah wekasane. Wekasane anake wong melarat mau kepengin ditukokke kendaraan anyar kaya anake wong sugih kuwi mau. Mongko bocah mau ora mikir kekuatane wong tuane sepira. Bareng kaya mangkono anane mung wani, anane mung nesu. Ngerti kancane ditukokke sepeda motor anyar, cah melarat mau ya kepengin sepeda motor anyar, mulih tekan omah, lawang omah dipancal mak. Bruh. Mbok, mboke. Metu, Mbok. Eneng apa le dasare mboke ya wis tuwa. Mbok, aku tukokke sepeda motor anyar, Mbok. Aku tukokke sepeda motor anyar kaya kancaku kae. Nek nganti Mbok ra gelem nukokke, Mbok tak bleh gulune dina iki. Lho ngono kuwi. Coba. Ngono kuwi piye, ha?
Saking wedi karo pengancame anak sing kaya ngono kuwi, wekasane ora kita ngadol kebon mburi omah, anake wong melarat mau ditukokke kendaraan anyar tenan. Lah dalah. Karepe wong tuane wong melarat mau ditukokke kendaraan anyar mau ben gelem bantu wong tuane. Ning ora, bareng ditukokke kendaraan anyar isine bendina mung metu, bendina mung ngluyur brang breng brang breng brang breng ngalor ngidul ngetan ngulon. Kamangka tetumpakan sing kaya ngono kuwi mbutuhake dhuwit nggo ngisi bahan bakare. Ora gelem saba omah nek duwite entek, bareng diwene dhuwit lunga neh. Gelem mulih nek disangoni bareng disangoni lunga neh. Suwe-suwe wong tuwa nyawang polahe anak sing kaya ngono kuwi, suwe-suwe ora kuat ngempet, bocah mau banjur diceluk, dilungguhke karo bapake. Le, kowe iki rene ya. Karepmu ki piye? Kowe iki nyawango kahanane wong tuamu. Wong tuamu ki lek nyambut gawe paribasan ndas nggo sikil nggo ndas. Bengi nggih awan-awan nggih bengi, mbok kowe iki bantu karo wong tuamu, ora kok senengane ngluyur, senengane dolan kaya ngono kuwi. Gandeng bocah kuwi mau dikandani dituturi karo wong tuane kahanane lagi mabuk. Dikandani malah maneni, dituturi malah mentelengi. Suwe-suwe wong tuwa ora kuat ngempet kesabaran nganti kewetu ucape bapake. Yoh, Le. Yen kowe ora kenek ditata, kowe minggato. Lah dalah minggat tenan krungu kabar 3 sasi ning Magetan ngetengi wong. Ora pusing ngono wong tuwa. Mula Grasena sing nemtokke watake anak kuwi ana 3 perkara. Ji, panggula wentahe bapak ibu guru ana sekolahan, angka 2. Panggula wentahe wong tuwa ana omah, 3 lingkungan. Kuwi sing banget nemtokke, kowe ngerti dhewe to? Lingkungan kumpulane kangsa dewa. Kuwi rak lingkungane buta. Mongko sipating buta kuwi buta buteng betangane yaya. Buta ki yen kepepet mangan kancane dhewe. Mula ora mokal yen dheweke kepengin enggal dadi ratu, mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Dheweke pengin dadi wong nomor 1 ana ing negara Mandura. Prayitna sing ati-ati ya Dimas. Prayitna sing ati-ati. Iki wujute pacoban marang aku lan Yayi Ugrasena. Ujian saka Gusti kang murbeng dumadi. Karyaku karo kowe kuat nampa pacoban iki apa ora? Lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarga wonten dwi rada mekta pedhot king pantilan kuda tilar pandengan lagi cobawan sabda horek kang sumewa gegering pasewakan kathah samyonarga wonten dwi rada mekta
Amit pasang kaliman tabek biswanan kula sinabeta ing ilodone. Pangudari tias rariwut Urwati rawat wawati Wadi lamun kauningan Mring sang ambek ngomelati tan wandi pinarti bloko kacurnan kang hambek cuti Amit pasang kalimantabek pisowanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang tuwang. Duh Kanjeng Rama Dewaji, kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Dewaji Prabu Basudewa. Ya. Paran padha raharja sak tekamu ana Mandura, Kangsa. Dalem. Paran padha pawarta raharja to tekamu ana Mandura. Niskala jinangkung dening panguwasaning dat ingkang murwing dat slamet sowan kula boten wonten alangan setunggal menapa. Ya. Kon lak yo sehat to kon. Ya. Ginanjar kawilujengan basamu kok malih ngono. Nggih, kula niku ajeng kulino nabi lodrek nggih ngaten iki. Iya. Sehat nggih? Sehat. Bapakmu sehat. Jenengane ora mudar-mudar jenengan niku. Wis tuwek ora mati-mati sampeyan niku. Pati uripe manungsa kuwi sing ngerti mung purbaning Gusti kang murbeng dumadi. Lah nggih. Nyuwun sewu. Nadyan nggih patut kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Rama Dewaji Prabu Basudewa. Ya, senadyan nggo patut-patut tak tampa Kangsa. Ora liwat pangestune wong tuwa ditampani. Nggih, kula tampi. Kadosa jejimat wonten pasundulan. Ngerti mboten pasundulan niku tegese napa? Ora ngerti Kangsa. Lah piye to sampeyan niku kuwi? Ratu ora ngerti pasundulan. Pasundulan iki lho, mbon-mbon. Mugi pangestu paduka saged badar dados aji jaya kawijayan. Oh iya. Pancen bapakmu ki wong goblok. Beda karo kowe iki ra wong pinter. Aingke no. Ya. Lah banjur duweni sedya kang ngendi dene ngaten. Nyuwun sewu Rama Dewaji, nyuwun sewu. Sowan kula ingkang sepisan kula kepengin tilik dumateng kayuwananipun Kanjeng Rama Dewaji ing Mandura. Syukur menawi sampeyan
maksih ginanjar kebagas warasan. Lah dungkap angka kalih. Dungkap angka kalih nyuwun sewu. Niki kepeksa kula matur kalian Paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Basudewa. Kathah para kawula samya matur dumateng kula utamanipun wong lanang-lanang. Sampeyan niku dirasani ratu tuwek, ratu mban cindhe, mban ciladan. Tegesipun ratu ingkang boten adil. Napa sebabe boten adil? Sampeyan niku sing sampeyan cedhaki mung para kiai, alim ulama, para-para ingkang ahlul dumateng agama. Ning sampeyan boten nate mikir, nek sampeyan boten nate gagas, yen kawula sampeyan ana sing ngono, ana sing ngene, boten nate sampeyan pikir. Sing Paduka penggalih mung ibadah mawon. Kamangka kawula Paduka ing Mandura menika aneka ragam macemipun. Kathah-kathah tiyang jaler-jaler ingkang sambat kaliyan kula Paduka dados Ratu Kirang Permana, dados Ratu panjenengan Kirang Wicaksana. Iya, Kangsa Dewa iya. Mengko tak dandanani yo, Nggir. Ngaten. Niki kula usul. Kangsa Dewa usul. Kula usul nyuwun sewu. Wingking kraton Mandura niku nak wonten lemah ingkang wiyar, ya. Lemah sing jembar. Lah timbang muspra tanpa guna nggo ngekeki hiburan kagem tiyang Mandura utamanipun tiyang lanang-lanang. Lah lemah wingking kraton niku timbang nganggur, nggih, timbang nganggur. Luwung dibangun warung-warung alit ngaten. Lah teng salebeting warung ngene dibangune kamar udakara gangsal napa 6 ngaten. Lampune ora usah padang-padang, wonten mriku diwenehi jajan utawi panganan werna 3. 1 tahu sing iso guyu, 2 tempe sing iso awe-awe, 3 bikang sing iso jigang. Dadi niki mengke wong lanang-lanang Mandura saged seneng atine. Dadi sing diruwi wong ayu niku ora nggur bojone. Kono enek wong ayu. Kono enek wong ayu. Satemah teng pikiran niku saged fresh, saged fresh. Dawa umure. Iya. Perkara usulanmu bakal tak rembug lawan ayakaning praja. Nggih, lah salajengipun niki nak pun wayahe negara Mandura mengeti dinten kamardikan ingkang umuripun 78 taun. Ana nggih ngoten to? Iya, pancen bener. Supados gayeng sarta regeng mengeti ari kamardikan negari Mandura, kula kepengin nganakake acara sing donya rung tau ana, jagat rung tau mulat. Nggih menika wujudipun adon-adon jago menungso. Jago kula saking Kaneman sampun samapta ing Gati sawega ing Diri. Nggih punika Paman Pati Suratri Mantra. Jago saking kasuwan mriki monggo dipilih sinten sing pas, sinten sing cocok nandingi kridane jago saking Kaneman Paman Pati Suratri Mantra. Saya langkung sae melih nek sing dadi jago makili kasepuhan niku sampeyan dhewe. Niku langkung jos, langkung jos. Panyuwunan kula namung niku setunggal. Punika mugi dipun kabulaken. Kula wangeni 7 dina 7 bengi Paduka kedah ngirim jago wonten ing Blabar Kawat Janget Cirencang negari Mandura. Menawi kliwat saking 7 dina 7 bengi sampean ora kirim jago, tegese sampean sampun wancinipun lengser kepraban ora usah dadi Ratu Mandura. Sing dadi Ratu Mandura kula kemawon. Cakap semanten, wassalam. Cakap nyuwun pamit Rama Dewaji.
Ugrasena. Kados pundi Koko Prabu? Aku kok durung tanggap, aku kok durung ngerti karo panyuwunane Kangsa Dewa. Babakan ingkang pundi? Babakan buri kraton iki lho. Babakan buri kraton kon bangun warung-warung cilik dipasangi lampu. Dibangun kamar-kamar terus diwenehi jajan. Ki maknane piye, Grasena? Nyuwun sewu, Koko Prabu. Prayogi mboten usah dipun pinangkani panyuwunanipun Kangsa Dewa kala wau. Lho, lah kuwi apa? Maksude apa? Maksude Kangsa Dewa ki apa? Grasena. Tahu sing iso guyu, tempe sing iso ngawe-awe, bikang sing iso jigang. Kala wau menawi mboten wong wedok sing jual diri niku wonten mriku napa wonten? Astagfirullahaladzim. Mburi keraton arep dibangun dipasang genggek ngono to. Nggih. Ora iso. Ndak mau aku. Babakan kuwi ora bakal tak pinangkani. Mengko bakal bebayane tumrap wong lanang-lanang Mandura, Grasena. Nggih. Ning babakan panyuwunane si Kangsa arep nganakake adon-adon jago menungsa. Bakal tak sembadani. Aku mung kepengin ngerti Ugrasena. Nganti sepira kepinginane Kangsa Dewa tumrap kawibawan lan kamukten negara Mandura iki. Punapa menika mboten bebayani Duh Koko Prabu? Bebayani apa ora? Dipasrahke kelawan purbane Gusti Kang Maha Wikan. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kuwi mung Gusti sing ngawuni-ngani. Kowe Yayi Ugrasena bakal tak wenehi jejibahan goleki baya sapa? Jago kanggo makili saka kasepuhan supaya ngadepi kridane patih patih ya kuwi Suratri Mantra. Goleka sing bobote timbang yudane ngaprang pilih tanding sajroning jurit. Lho nggih ngestokaken dawuh Koko Prabu. Budhal dina iki aja ninggal dugolan prayoga Grasena. Lho nggih amit madal pasilan Koko Prabu. Gandanya sekar gadung Tuken kembang kembang haing esmu arum menayata yatan kadi kusumongan kesumabut sumawuring meka jodoh. Antya ingkang winuwus madeg ing Kadipaten Sengkapura
Risang Baswara Kangsa kekitrang kaya kidang, ngemprong-ngemprong kaya singa barong. Yen Cinandra solae Baswara Kangsa dewa kumricik swarane hanggegirisi.
Srumah wahyun Kangsa Dewagara rupa mangesus kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Paman Patih Suratri mantra paman wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak Angger Prabu Kangsadewa sedhela maneh paribasan mungkari saksi liring bawang mujudake dina sing nemtokake jaya lan orane Kangsadewa kok ngaten Nger ayo genah anggone Kangsadewa bakal nganakake wujude tontonan adon-adon jago manungsa ana alun-alun negara Mandura iki mung kedhokku anggonku bakal ngrebut paprintahan kang sah ya kuwi sing dipimpin dening ramaku Prabu Basudewa ning sejatine kae dudu bapakku kandung Kangsa iki asline putrane Ratu Gagra Prabu Gorawangsa ingkang dok rikala semana dipateni karo wong Mandura mula Basudewa ora perlu dibekteni Basudewa ora perlu dipundi-pundi merga kae anggone ngaku anak marang Kangsa mung ngakon-akon dudu bapakku sing sejati inggih inggih sampeyan pun samapta ing gati saweging diri dados jago kula makili Kaneman Kadipaten Sengkapura mriki napa mboten, Pak? Nggih, sampun, Nger. Paduka mboten sisah kuwatir jago saking Mandura mboten badhe unggul tanding yuda kalian kula pun Patih Suratri mantra. Kula sampun kondhang buta ingkang sekti Mandraguna prawira Jayeng Aloga tinatah mendhat Jinara menter. Pinaku bendal binedil jundil objata jamake manungsa dewa medun nggawa gelak gaman bledhek kula mboten badhe gigrik Nger aja sumbar mengko ndak aber nggih kae sing lungguh ana mburi sing brengose kandel kulina mendem kulina ngombe arak jenengmu sapa Surata bajingan kowe. Piye? Anggonmu nglakokke kewajiban saka aku, nggonmu jajah secara alus nom-noman negara Mandura. Kanthi srana salah sawijining obat kang ngrusak marang moral lan jati diri. Uga omben-ombenan banyu sing disumet bisa murup. Nggih. Babakan jejibahan menika sekedhik mbaka sekedhik sampun wonten asilipun. Bagus. Merga negara Mandura iki negara sing kuat sing marake kuat negara Mandura iki ora ana liya merga saka kuwating moral lan jeceking budi pekerti. Sopan santun tata krama lan yuda negara yen niki kabeh wis bisa ambruk kanthi srana obat-obatan kang bebayani lan banyu setan, banyu sing disumet bisa murup. Mesti bakal runtuh jati dirine wong negara Mandura. Dina iki kowe duweni jejibahan, dina iki kowe duwe kewajiban anyar. Inggih, kewajiban kula menapa sinuwun? Rata? Nggih. Rame-ramene jago kang padha tarung besok iki kowe tak perintah mlebu ana kerumunaning penonton kang padha nonton adon-adon jago menungso. Lho niki, lajeng kowe kok mak keledang mlaku ngulon kok petuk cah lanang nom-noman umur udakara 20 taun pekulitane bule
Aja ndadak ditakoni babaten gulune. Punika sinten Sinuwun? Kuwi jenenge Kakrasana, anake Basudewa sing saiki didelikke mbuh nyang ngendi aku ya durung ngerti. Sajake kuwi sing besuke digadang-gadang dadi ratu ana Mandura. Dudu aku, mula sadurunge kudu wis bisa mati luwih dhisik. Ndure nggih ngestoaken dawuh. Kowe kok mak kelitih mlaku ngetan pethuk bocah lanang udakara umure 20 taun. Pekulitane ireng, cemani ireng, bendeles kaya penabuh sing lemu dhewe. Ora usah ndadak ditakoni bacoken kulune. Punika sinten? Kuwi jenenge Narayana. Kuwi ya anake si Basudewa, adine si Kakrasana. Lah kowe kok kledang mlaku ngidul kepapak wong wedok ayu. Isih perawan udakara umur 18 taun. Rambute ngandan-andan, pekulitane ireng manis, aja kesuwen babat gulune. Babat gulune makmu kiper kowe. Emane man ayu-ayu kok dipateni. Lajeng kados pundi Sinuwun? Tumuli sauten pondhong nyemot aturna parang panjenengan ingsun kuwi bakal tak dadekke bojoku, ibune wong sak negara. Cilik-cilike wani njawil, gedhe-gedhene ngambung tak tugel gulungmu. Inggih. Jenenge lara ireng ya Bratajaya. Nggih, ngestaken dawuh. Eling to, Kakrasana, Narayana, Bratajaya. Weruh Kakrasana babat gulune. Weruh Narayana sikat. Bratajaya saut pondhong nyemot aturne marang panjenenganipun. Paham? Nggih, paham Sinuwun. Mula rasa dadak kesuwen muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ayo enggal padha lumaku ana ing alun-alun negara Mandura. Tata-tata nyepake kanggo uba rampen adon-adon jago manungsa. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Nggawa wadyabala sak cukupe. Surak palapa aja nganti kecicir. Ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak dikirapke tumuju ana ing alun-alun negara Mandura. Iki ngestaken dawuh. Budal tine iki. Prawadya samya samapta wasyaga arsa anggelar bare manunggal sat juru-juru mlebet kang bandera tambur slompret gong berimu nyopangungkung prawadya bala palapa manunggal sikra lumare.
Oh, tak salah.
Ngombe wedange rong metu kok ngombe piye.